Ame ngarep suwe kok cucul sarung to. Katokan training nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitaning ratu. Ah ora urusan. Lho, iki bakal ngapa kok ucul klambi iki? Wigatine apa wae ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo tanyak krincung sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ra seneng. Aku sing ra pati